Sapa Mas? Nama Setyaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomah dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecil-kecil. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Ya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan tibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Wega aku nek guyu, wega aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamak-jamak ya ampun. Raden lho.